Thank you.
banyu nih, banter banget. Hei juragane, aku mau melu. Nah, eh bose, sing ngantuk nendure bose. Nah, kae. Ben. Eh sapa Ben? Kakak kamu. Eh? Boyo. Oh, tunggal boyo. Agro kembar. Wes. Sudah terkondisi. Banyune bercabang. Yang penting barangnya ra jubruk. Nah, hai. Ngopani wis sengon. Wis sengon ra oke. Ini ditung kesel. Nang ngitung. Eh bose gak mlaku. Kaos putih. Kon leren lah gelem. Cak rolasan. Panas sih, mantap. Yo, keren sih. Keren. Hah? Nakru. Ayo so, nah wis kira-kira mapan to. Ayo. Saiki lah ono banyu. Hujan pindah hujan jaket. Aku ngene bojomu ayo banjir rada gedhe wis laran kae. Ono nah, banyu iki lah yo. Metu iki kali. Ah, metu sithik mlentong lho. Mengkriki le. Mas mlentong iki lho. Tangan tipis ya. Oke, melentong kae. Wah, melentong langsungan. Seminggu lah, Bu. Nah, seminggu mah ngapal. Biyen ceklane saiki wis lali. Wis tau opo piye kowe, Bian? Aku biyen ngeduk ono kae lho. Wis tau to ya? Ono kae paling kono pojok. Oh, kulo ngasiki pol tenan ngono kae. Sing sak kene mau ni kae. Jamane Jihadi Putra. Muncul baru. Walah. Gelaga indah lho. Oh. Jauh urung erupsi. Aku saya SD kok mbiyen. Jauh 7000 sarit. Kuwi nek nganu. Nek Semarangan. Nek lokal mung 4000 apa 5000. Mbiyen Semarangan lokal mlebu nang lokasi to. Nah, kae. Kuwi nek ngisor yo pasir tok glusian. Ngisor wis pasir. Kuwi yo to dua gas. Lah dibiguni kae. Zaman iki lak tak ngeneke kok nek aku nek ra anu udan ming keli ilang. Nek gak liwatke tengah kono banyune kan ra keli esuk nek musim panas iso ketuki. Nek udan iki keli maneman. Ya bener tekoneh lak yo kapan tekone ra ngerti.